Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sama Mbah siapa ini, Mbah? Mbah Samin. Mbah Kipli. Nah, ini Mbah Kipli, ya. Jadi kita mau nyelamatin GNS ya. Ya, nyelamatin GNS. Katanya disekap di padepokane Marjuling. Iya, di Marjuling. Ha. Memang benar. Jadi saya mohon bantuan sama Mbah ya. Iya, iya. Ya. Tapi sebelumnya kita mending sholat dulu. Ya. Lebih aman, lebih bagus lah. Lebih baik. Ha. Konstantun yuhimisa Nahumutahihimna Dakwisapa siap ya, siap. Ini juga udah malam banget. Udah malam. Ya. Jadi ayo, mending kita segera aja mencari. Langsung aja kita kasihan tempatnya di mana itu. Harus diselesaikan. Diselesaikan. ya. Ini ntar Mbah Kipli juga tolong bantuin. Bahaya banget loh. Ya, kita harus hati-hatilah. Kita harus hati-hati. Kita menolong. Ya, cara harus coba ya, lah kalau jaga-jaga. Diminta baik-baik nggak boleh ya, apa ya, boleh buat lah. Kita harus siap-siap ya, bener. Pokoknya kita kan mau menyelamatkan GNS. Katanya kok disekap Marjuling di situ. Kasihan juga. Ini makanya minta bantuan sama Mbah Kipli juga, biar agak ringan lah. Siapa tahu ya, ntar kalau ketemu. Masih jauh ini ya. Oh ya. Ini ada ini. Ya. Belok sini, ayo, Min. Bisa, Min. Ya. Ayo. Salam lah, ayo. Kelihatannya di sini, kelihatannya. Kelihatannya di sini. Tolong agak ini, hati-hati ya. Ntar ini kayaknya kak murid-muridnya juga kumpul semua ini. Ya. Ayo. Assalamualaikum. Oh, padepokan iki kene iki. Mula saka kuwi wong aku mung pesen. Enek tamu. Sinten nggih? Mbah Samin iki dulurku lanang karo Mbah Kipli. Oh. Jarene GNS kok disekap ning kene. Apa? Golek GNS dari disekap nang kene. Aku krungu-krungu di ngonokne ya. Nyuwun sewu, Mas. Jadi wanuh pengen kenal aku. Iya. Sampean wani moro ning gone padepokane pepundhenku guru Bapak Marjuling iki mung arep-arepe pengen goleki GNS. GNS. Pengen nyelametne GNS. Becik. Ora kok nyelametne GNS gini yo. Jarene disekap ning daerah kene dhewe yo. Kanca sapa? Lho. Jarene santrimu, para kanca-kancamu santri. Kanca-kancaku santri. Jarene kok wis disekap ning kene. Ngene lho, ngene tak omong. Piye? Nih. Nah, sak ngelunggur. Kene ana sono. Lho. Wis kandhane tujuh aku kok apa? Ben disoting. Oh. Ben padha ngerti. Lah. Nek kan kene iki piye? Lungguh. Ya, piye saya tak aku wong pesen wae. Heeh. Kowe iki wong Jawa. Iya. Kowe wong Jawa. Kok nganti kowe goyah pikirmu, goyah batinmu ndhe penemu sing kaya ngono kuwi jan iki pekok goblok apa? Lho. Tengoh kowe iki. Pekok piye to?
Ya saiki kudu sadar to. Wis ditulung karo GNS. Karo GNS wis ditulung kene. Ditobatke. Wis tobat karo kowe ngrasuk apa sing mbok cekel sing mbok anut sing dina iki lho. Agamamu apa? Lho, ya tetep agamaku ya Islam to. Islam iki apa? Lho, Islam sing pedhomane Gusti Allah. Lho, piye to? Saiki aku tak tekon karo kowe iki kabeh. Kowe ngeling ya, kowe dadi dukun rikala semunaku krungu kon. Yo, yo. Itu Mbak Sam kondang kan. Yo, tak akoni. Pengasian luar biasa. Aku ngerti. Nenek kanggo nawe di ora sampe tak pucik. Wis ra ene. Mula aku mung pesen karo kamu. Ayo kowe gabungo karo aku, manungga dadi siji. Iya to? Seneng-seneng bareng-bareng, gitu. Urip mung ning donya mung pisan tok. Sing penting kuwi urip ning donya kuwi pisan golek seneng. Sik golek menengo. Aja seneng-seneng ning donya, tapi aku nek dina iki gak kena mbok pengaruhi sing biyen-biyen. Ya. Aku rumangsa uripku biyen ta salah. Wis. Salah. Dalanku yo andhisik makane tulung GNS ning kene. Kok krung-krung malah mbok sekap GMS. Yo. Tulung nate ngrasani seneng kowe. Di sini mung susah to. Yo. Ora apa-apa. Tanganmu kurang, bojomu kaliran. Arep utang tanggamu rum karuane diwenehi. Mergo kowe ora nate nampa pasien. Sawise aku bali nggone Mas Suling. Bapa Mas Suling uripku moyo. Golek wedokan kaya model kaya apa paribasane kelakon. Mangan opo kelakon. Yo sarwa mubrah. Yo, tapi ning donya urung kok nek ning akhirat. Eling to? Mikir besok. Aja mikir nek saiki. Ning donya kuwi uripe sering ning akhirat yo seneng begok kowe. Lho, yo kudu di ning donya seneng ning akhirat yo seneng. Ora bener. Nek kangguku panamune dhewe yo, Kang. Yo, bener. Nek urip ning donya surga ning besok, awake dhewe besok yo ora ngerti sing penting bakune dina iki seneng besok mesti seneng. Jurung karuan. Kowe wis nate ngalami modar kowe. Urung nate modar tapi dalane wis bener. Bener nek. Seneng ning donya iki kuwi padha karo swargane ning donya. Ngerti ra? Ngerti. Ya, ya. Belum tentu. Akhirat. Kowe arep mangan bojomu kaliren ngampe anek mati susah kowe jenenge neraka. Sauni-unimu sing penting GNS mbok tekan ndi? Saiki mbok sekap mbok kae ndi? Iso rasa kudu slamet nek. Kowe arep nyelamet nek. Iki dino GNS ning njuk omah gubuk. Ya. Sengker. Dadi papa tetep tetep tak sesuk awan jimuk dina iki. Sesuk awan. Lah ku golekan wingi. Iki. Yen kowe dina iki arep jumuk, yen tanah kowe sekti sik, Kang. Heeh. Dina iki kuwi tanah sekti iso jumuk GNS. Jumun, mongko sesuk kuwi tak gantung. GNS wae wis tak iso tak cekel, wis tak iso rangkat, tak rangkat. Lah kok dapurmu kuwi ya urung tentu. Coro-coro kaya ngene. Urung tentu nak basamu karo Pak Ki Plikar kalah karo awakmu. Lah ku golek pirang-pirang dino iki. Ah. Kelo. Wes ayo. Eh. Maju. Ayo. Ha. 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 Astaga! Ya! Ha! Ya! Ha! Oh, orang tentu nek iso mati. Ayo, tak mateni iki Mbak Kipri jagoan we. Ayo. Tangi. Yo. Ayo. Ayo, sapa gurumu pisan kon maju. Eh, aja nyandak bapak guruku. Murid wis dhisik jik iso ngatasi. Eh, ayo. Mbah Kipri. Tandangi pisan iki. Ojo kalah karo wong-wong kaya ngono kuwi. Kang, ngarepku kene. Kang, jenengan apa aku? Iki aku tak ngupeni anak-anakku iki sik. Monggo. Monggo kene.
wis marek no tak laden ane. Ayo. Ayo. Eh kamera. Aja ngedo-ngedo. Hati-hati. Ben ngerti. Rasah wedi. Ben ngerti poro-poro anu tamu. Ben ngerti. Neng dunyo iki kasekten iki perlu timbangane muka kakek cocok tok. Baru we. Ha elek-elekmu wis. Oh, bae sing wong sepi ning kono bakal duit kejayaan. Sak senengmu. Kamulyan. Yo. Ayo. Tambah ana ne muridmu salah kakee. Ilmu tinggi enggak sing. Ben tono ilmumu kabeh. Ayo. Ngarep. Dopen langkat pitu. Bismillah. Mbah Kipri kapan mundur? Ayo. Ayo, Pak. Ki kudu kelek, Mbah. Kawae kudu iso bebas nek ana. Ayo. Asamin. Wis. Ayo wis maju. Awake dhewe kadung maju. Mundur yo percuma. Tetep kelek. Kang tolong penono tenaga meneh. Ayo ben ditono. Wis. Ayo. Eman-eman. Ayo. Carane, Mbah. Yen kuwi tanah sekti Mondrogno duwe kawidayan sing ngumpul-ngumpuli murid Bapak Masuling ngati kok aja mblethak kaya banci kowe. Ayo di sore-sore kudu nyelametne. Ayo, Mbah. Ayo, Mbah. Ampun, Mbah, ayo. Maju wong telu. Tetep buka. Halo ya. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Ayo. Hai. Bonangi terus. Bangun tidur, bangun. Ayo, Mbah. Weh, Tanyo. Weh, saya, Mbah, derap kuwi, Mbah. Selak kesuwen. Rungokno sik. Rungokno sik. Ayo. Tak ampuni. Ayo menggabung aku meneh. Nyawiji manunggal karo Bapak Masuling. Engko tak dunungne dalane wong urip.
Oga iso, aku kon ngawiji karo kowe tetep gak iso. Aku mati tak lakon iki. Mati tetep tak lakon tetep arep. Nulung kene. Ora apa-apa. Tak kajati. Ya. Kuwi duduk. Urusane dhewe iki lho. Bocah-bocah iki lho. Iku men wis mudhar muka. Aku gegeten Kang iki, Kang. Lho, aku gegeten iki. Tirani. Pane. Iki elekne Jeman Rakno. Isih semaput iki cah. Entokno. Enten napas e, enten napas. Isih napas e. Guru. Kene. Sing iki mudhar lho. Ana ambekane. Tos e. Napas e. Wis jumbat iki. Parto luwak kene. Oh iya. Iya, Kang. Ben Jeman Rakno kok ya. Wes ayo. Iki tok gurune. Modar kowe. Bo nek wis modar, he. Dua kali. Nggih. Nggih. Lho, napase nek ora. Wong pun seto guru. Wis modar. Ampun. Rilekne ra kena. Tandang ngono. Ayo, Pak kono. Guan kae. Ayo. Ayo disuting. Benro. Para santri-santrine. Tolong, Bot. Sebarke karo para santrine. Tekan suting. Iya, iya. Pengen main-main rene iki lho. Dadine ngene iki. Wah, batang ngene iki lho. Batang rene. Boyo, boyo wis tenan. Boyone akeh ngene. Yo, guru. Dadi engko pakan boyo, ayo disoteng terus. Ngono wae, enggak apa-apa. Yo, yo. Tunggu ngono. Wis, ngono wae. Wis, hop. Ya, koyo. Yo, koyo. Ustaz nang modar ngono kuwi yo ne. Monggo, yo monggo. Oya! Oya! Oh! Astagfirullah.